Halo lur, assalamualaikum. Iki lur, aku meh cerita soal pari. Nek bahasa Indonesiane pari kuwi jenenge padi. Kuwi lur, kuwi iki enek filosofine atau tulodo atau bebasan enek maknane lur. Jadi pari kuwi semakin berisi, nah kuwi semakin biasa wae gitu. Ora sombong, ora ndangak-ndangak gitu lur. Nah, nek pabane menungso lagi itu ilmu sithik wae itu kepentiran sithik wae lah ndangak-ndangak ngene alah tai blegedes. Nah, ini lho lur pari. Oh. Oh. Semakin berisi, jadi semakin menunduk. Ora mungkin ndangak ngene lur. Mesti menunduk ngene iki. Belajarlah dengan pari. Mudune lur. Wis, ngono sik lur. Wis, assalamualaikum ya lur. Mantap. Yuhu.